Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi. Apa Tan? Berjumpa lagi ya. Anak-anak bayi pemilih dua-dua majin berbahaya. Lagi pemang pres gliar kayak tap gliar ini. Dah. Sambil ucapan terima kasih karo Mas Dimas, Mbak Indah, Bie, Bie. Bie. Terima kasih. Siapa? Mas Dimas. Terus terima kasih Mbak Indah Ratih. Dibawakan sambal pecel. Sambal tahu. Nek Mas yang bondo poso apa dok? Mas Dimas yang totae. Moso piye? Piye? Cilik kaya poso. Berani. Ri. Moso lek buka roh. Wis, mboten Pak ngono ya. Ayo, wis nanti mam, enak nasi ya, Mbok. Mah ya, gua nduk nggih bermakem, malah enak nek digodhong ngene, Nduk. Kedengan bismillahirrahmanirrahim. Lho, mbek kan wis go. Enggak usah. Akeh bermakem nasi, Nduk. Nek ape setengahne, Mbok, enggak apa-apa. Ape setengahan ku engko amu basir ora nasi makem nasi e. Sidi ae sidi. Bumbu payu ku engko digoreng. Akeh bermakem nasi ne. Tapi sidi. Sidik. Jadi ya, nasi apa nak kakak ni? Mas, dikit kita. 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 Mas, keluarga kita. Mas, dikit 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 kita. Mas, nak omat do, adik em dijak do, aku kewedi. Nak makan depipis yang ngarepan pono, kape pada tutupan. Aduh saya masih mikir, aduh buat tipal. Yo dolan nih gue masih mikir kalau melan duster kalau nih. Tutupan yunan. Yo dodok lah. Ganggu. Ganggu ya. Iki tahu dijak anak jam sama lo. Dek dah mulai dia aku di wedi tuku bakso di ini tuku wedi ki ana apa mbak wong ning omah dhewe ra nek popo ning ngono omah dhewe to mbak aku nak yo alhamdulillah enak to mantap ke sekolah boten wis bari mas aku sekolah oh aku kok sekolah tak jantarane kelas SMP wis kesel dene mbok pokoke wis kesel dunia heeh apa jualan bakso roh dhewe lah sampean merah juga perdagangan nasional guys sok dilarisi Mae dilarisi Mbak Endah dilarisi Mas Dimas mbek temen-temen nih lah tapi sing tukang gawe bakso sapa Tante Dewi. Ya kok berarti gak usah enem usahane Tante Dewi berarti. Kok iso? Lah kok sing isa-isa? Internet. Lah ibu kok kono apa? Hah? Ibu kan nunggoni internet. Aku kan nunggoni le. Ibu nunggoni ae. Iya. Ibu kan ngene-ngene lho, Tan. Ya ta ngene-ngene. Iya. Ayo patone wong priyo wong Cina. Ayo es kula le, kok es ning ketapang. Iya. Ngono. Mbak iki maaf aku gak iso rondo suwe soalnya kan ben sekalian Pak Endang iso dahar. Engko daripada empun sare. Soalnya kan awake do ora penak kabeh, mesti mak yo ben iso dahar. Yo kan Intan besok bisa. Intan tadi ke rumahnya Mbak Endang sana. Nggih. Ngapain tadi di sana? Entasi kumbah. Entasi kumbah nih Mbak Endah. Bar bisa. Bingung bapaknya Mbak. Gak usah pateni gak apa-apa. Tak langsung mati. Iya, Le. Makasih ya, Le ya. Ibu makasih, Nduk. Makasih ya, Nduk ya. Tadi makan kok giringan jenengan sama Mak. Iki senenge ra kapreh nek perkara ngene iki digadol. Le. Iki kon tek Le Ham Le. Habis to. Piye sampe Ibu? Ya ampun ah. Pamit, iya le. Terima kasih banyak. Iya le. Suwun ya le ya, Dok. Dah, makasih ya, Dok ya.
Sampe metu ndi lak kene soalnya kono di welah tangane ibu mampu sambel tahu brambang goreng, Dok. Yo iso le. Oh, kosek. Kosek iki ora tak kat iki bablas. Ya ndak hati-hati. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Heeh. Wis bar tak ombeni amoksilin, Dok. Kecemen TikTokan. Anu delok berita apik-apik sih. Lab, aku delok Mas Dimas lab terus kuwi lho. Hati-hati ya, Dok. Nek mau duduk lho, Dok. Aja ngadep. Wes sesuk dilanjut binjing ya pemirsa soalnya. Ya, dilanjut besok pagi, Neh. Oh, anak diteri sambil tahu, Cak. Aduh, kecekku. Eleng, Mbok. Alhamdulillah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, alah, yo yo. Eleng, Mbok. Mak apa sambil tahu? Duh, ngaliru, no. Ayo, kurpuk ibu orang tutup ya. Oh, iya lah, guys. Enak, Dok. Alhamdulillah. Dan kontennya tak lanjut besok pemirsa, ngono. Tak lanjut sesuai pemirsa. Oke, cus. Kok kamu sudah? Bayani, Bayani pemirsa jaluk disoteng, jaluk disoteng. Ini lanjutan deh, iki lanjutan sing ndek bengi, mau bengi kan. Iya. Bayo. Minume ate iso sak galon ngene kok telas apa ora? Intine setelas nanti-nanti. Minume wae pemirsa. Aja sing ngot nanti ya. Iki ibu teh pahit. Yo, iki teh pahit. Iki bolang baling cepu. Yo, aku ngapain ku? Kemarin ya dikasih. Diingi kayak Mbak Indah, terus tak deleh ning gone prayer, terus tak lebokno kono ne. Empuk ajaan. Ah, sesuk aku budal pemain saya. Apa? Sesuk aku budal. Budal endi? Buah ning pati. Heeh, ning dulure Mas Dimas. Mbak Anis. Saudarane Pak E, saudarane Mas Dimas, saudarane keluarga super. Dadi engko si Kuning dienggo keluargane Mas Mandor. Intan kok ikut Mae yang di ireng. Eh Mak Jah. Halo, guys. Halo. Yo. Selamat malam. Yo sekolah. Ayo berdoa dhewe sing apik nek aja. Moh aku sing bagus nek berdoa. Iku Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli lana lima rosana wakina tepan amin ya amin. Kimang tak goreng lo tempe ambek sosis lo iki lo sosis ayam ambek tempe. Kimang bumbune nasi goreng bawang merah bawang putih buka terus garam di. Gak bawang merah bawang putih ibu garam pengen mama boy ibu kan urung mam aku pengen iki ben mendem intan tak gawe mendem pokoknya dino iki ben mendem bliur ya ben lanti lumbu neh dek lumbu tak sayur asem neh lumbu di sayur asem terus nyambele panggang karo ndok wis enak kuwi ning kulkas e aku kebliur ben tre tak gawe bliur aja kakean bli aja kakean lumbu bungkus iku lambai dingkong eh oga nek lumbu di sayur asem ya ora to jeruk pecel pemirsa. Iki apa to? Iki pelem enak pemirsa iki. Jane dileh ning Tegalan ngono. Bu enak apa ora, Bu? Nak gote. Jajal eh. Jajal. Sing maafkan ini. Nak ya. Ini lanjutan video tadi malam, guys. Tadi malam pemirsa. Intan diantar ya, Pak? Sambel. Sambel. Iku lho sambil apa jenenge kali aku coba diingat belajar untuk mengingat sing mbok mam enek tahune jenenge sambil apa sambil tahu lah iya kok iso wis lali aduh piye to guys tapi ki nek dhuwit nek ora lali le tan kok pamane entuk rezeki dikasih Mbak Indah apa Mas Dimas apa kadang dititipno oh aku nek kagak iki Mak Damis niku eling pemirsa dititipno ibu niku kuwi Bu, mak duitku mbok gawa lho. Ngono eling, tapi nek ndek bengi bar makmu apa? Mungkin lalinan pemirsa.
Ibu kok kancani lho ya? Nanti? Ngeresik yomah ngarep lah. Wes layai ngeresik yomah ngarep. Nggak gak setrika sih, lambiku susu tak anggul sih. Iya guys, tak setrika. Ya yes, bar setrika, bar masak, bar apa. Ibaratnya aku terus resik-resik omah ngarep. Terus genten resik-resik omah intan. Aku pokoknya jaluknya si Citan. Ibu ini doakan, jadi nah. Doakan sehat selalu. Nah. Jadi ibu iso rono-rene. Iso ngurusi intan. Ngono lho. Oke. Okay? Hey. Iya, ngono ae. Sidik-sidik nek, Mam. Ini yo. Sidik pemirsa lho. Ini yo. Goreng kecap iya. Dah. Yo iki termasuke teles lho, Mak. 40 pemirsa iki. Jere Mak Jas sing 55 rondok gedhe. Tapi apa, Mbak? Ngene iki. Godi gak apa-apa, Mbak, wong dibulekan iki. Wis gak apa-apa nyicil Brambang sok dienggo acara sedekah bumi sok Selasa nyicil. Ya wis aku tak. Iya, Mak. Makasih ya, Mak ya. Titip Mak Jas pemirsa. Brambang. Walah Brambang masih melonjak-lonjak. Ketirek. Heeh, makasih lo Mak Jas. Oke. Tukung Brambang ini. Iya, wong liwat. Wong liwatan. Kenapa? Wis dadi. Aja cedak-cedak to. Ora usah cedak-cedak. Nek kipasane alon-alon. Wis dadi pemirsa kipase. Tebuk pateni. Maksudnya ora usah banter-banter. Kipasane ilir-ilir wae. Wingi kipase purik yo Tan yo, ora gelem mekan yo Tan yo. Nduk. Ibu wis selesai setrika, Ibu. Ibu kancani apa? Nyapu omah ngarep yuk. Engko terus tak masak lho. Ya saiki lah mumpung jek esuk jek adem. Heeh. Apa nih gereng-gereng nenek bayi? Bayi. Dik Dewi kudungan? Ora. Gak. Ya wis tak soteng sikile ae. Masak napa? Apa nyambel ya? Kok ngangkat. Dengi ayam saiki dek wis pitik neh, Dik. Nah, oh. Sing pindang dengi berarti utuh. Terus wiri yen iki. Iki napa sego jagung? Sego mang arep tak kok ora marep, Mang. Ya, Dik, dengi Pak pitik saiki Pak pitik neh. Mari yo dio mbek salwai. Iki mesti masak napa, Dik? Iki masak piye? Nyambel tempe. Kak nyambel tak ngopo terus sampeyan godan. Wis dino iki aku penjangan asem demben blier mendem yo ben perkara lumbu ben. Kopi rek to, kopi rek aduh. Kopi rek do. Gembili pemirsa tak. Mbae pemirsa. Apa kuwi? Yo blier lah nek dolanan HP kesuwen tak ana pemirsa. Yo aja ngono ta, dikandani iki jere ndek iki janji nek dikandani ibu wis lem. Mbae ta. Bu jenengan tak kukusno gembili, Bu. Bunleh pemirsa, yang ini di lodeh sih yang asem jeringan. Wes bu, aku sesuai mabuk. Iya kan? Ora rata nek mabuk, paling mentem sih titik ora aman. Aman do aman. Wah lagu nem dek lagu bahasa Inggris dok. Wala Mbak Yani. Wah si klasem ya mesa. Apa? Kabeh kok main bok endo leh. Rondok cilik no dok, musik kemi ku nganu dok, kopi rek dok, sayangku. Wes, jadi suarane yo. Oke. Okay.
bumbunya seperti biasa gitu pemirsa, lombok, brambang, bawang, terasi, terusan dikasih asem sama laos geprek wes dadi. Masak. Lha kok mosok. Kayak iki ya tak ngapusi lah. Nenek. Kok restoran tempuk lumbune masuk. Kok iki aku iko. Kudu nang ngapa kok ora petani kan dia katrek. Angger sikil kedupen kok petarisan. Ciri sopo? Gatel iki sikil. Sikil gatel, sikil keduten kok. Pentok arisan, ya semoga-moga. Wes, mati tap. Lah ibu e sikile gatelen takut nyamuk, yo rentok arisan. Wes. Coba kita lihat gembilinya, gembili. Wih, sedelok engkas iki pemirsa. Belum iki. Delok engkas nggih. Kenapa? Ndara yo bulan nek kok nek wayahe mangan yo dhewe mule kok. Penting wis disiapno iki. Iki minta tolong nganter nggone Mbak. Apa iki? Gem Gembili. Ibu tu nak apa? Wes mateng lo sayur ni. Sayur apa? Sayur asem. Sisa nyapu ngarep ya dok ya. Siapa? Dulu ah. Sisa tak yang beli kita. Yang beli terus. Alah ra popo ndak dino lah kirene kok dino kok. Ya gak popo ben. Nah, kuwi buang rono. Sampai. Dicoba gembili. Mpok Mbah Yi. Pripun nek Bu Njan rek hadap ke barat, Mbah Kong ke utara? Piye iki? Kan iki mah Bu Yus kaya kok kakune ra macet. Orangnya jari kungnya kono-kono jangan wak pitik naik weh jangan wak pitik lah sing nyuwun sinten jangan wak pitik Jawa sinten sing nyuwun ayo njenengan iki cocoke iki jangan kelor niku lho sayur nah, bening tak, pun empuk kono jangan wak pitik sing ditek-tek nek ditek-tek ngoten nggih inuken jangan iki nggih inu nuruti lak nggih inu nggih kong tapi terus dadi dingklung-dingklung rek ayo enggak ya bu, oh kembali nih empuk pemirsa. Mbak Tarni, Mbak Yi, jenengan karo Mbak Kong kok ada hari sing blok polo kependem ngoten niku ya lo. Lagi apa? Mayat itu kalau kependem, gih koyok telo, gembili, uwi, ngoten niku tuh Mbak Yi. Tapi nek kacang boten, kok kacang jabut ngoten niku kan boten toh. Oh, enak kamu ya. Buk nganti nih. Nggih lah, daripada marna nggih gembuk-gembili, betul Kong. Kayaknya nopo Bu Mbak Kong pecen. Arakku ngono ki trae ya, Mas. Enak yo nek kok Mbak Abte nek iki. Lah dalu-dalu ngeten nih Kong, ngeten lho pemirsa. Yun pening di ajeng medal. Aku pengen anu iwak pitik sing galak. Napa Kong? Opor galak. Ngarep rumah sakit ngoten nih Kong. Nah, aku tu di DKI aku di lapangan kuiwi sekutu kerosot. Terus untuk kuli bantu dan kata pangan. Pangan cinta nih. Ayo. Ini lah pemirsa. Kompor enak banget pemirsa. Ini bagi kita kasar, mukanya bayi. Akhirnya sakit dan kule. Ini jaluk jangan asem iki pemirsa. Sayur asem pun mateng. Terus kali sambel pun iki. Oh, entar kon kono pasti wae. Oke, pokoke jenengane dahare iki sing anu wae. Bening-bening ngono lho, godhong kelor. Nggih ta? Iya. Apa meleh? Godhong jerak jetun. Godhong randu. Godhong klemot. Pokoke ya lah. Wis ben dahar pemirsa kuwi aku tak melok intan. Niku, guys. Barudan, guys. Sampai. Oh, iya tolong jukokno.
Cukup ya, mas sayang. Wah, sampai nyapu pemirsa. Ya Allah, terima kasih anakku. Mas Rana ndak ikro. Ikro. Ki cukup dhewe to, ndak aja ngatik-ngatik ya. Nggih, monggo Pak. Pak di. Sing teng saben, Pak. Wah, jeng arit. Pak di, Dok. Pak di nek maksa. Wes kok ora diikuti ben iki naik. Aku nek nyoteng ambek duduk ae pemirsa. Alhamdulillah ngewet kates sitok. Sok gedhe mbok ora panggone ning kene. Nguntris ning kene. Ikroke kok cukup ben. Iya. Wis demikian iki pemirsa konten Mbah Yi family hari ini. Pokoknya seumpama ada salah kata di pulau mohon maaf nih yang sebesar-besarnya. Ditunggu konten-konten sederhana berikutnya. Yang sakit yang diparingi kesembuhan untuk pejuang garis dua, semoga Allah segera memberikan omongan yang salih dan salehah ya pemirsa. Yang lagi ngenteni pekerjaan, semoga segera dapat kabar bahagia dan untuk pekerjaan. Terus untuk pahlawan keluarga, pahlawan keluarga ya pemirsa, yang kerja di luar negeri atau di luar pulau, sehat selalu ge. Muka-muka rezekinya jenengan dituang mbah lancar, berkah barokah. Lu nek nyapuin dek niki teliti, sing nyangkut-nyangkut gedung-gedung ngono kuwi dijupuki, perendilan-perendilane iki dijupuki ngono pemirsa. Wis ndekne wis gak jenuh ndek bengi bar curhat ndekne karo Mas Dimas karo Mbak Ida. Apa? Entah ne. Lah so apan tan, sampean nganuni bakso. Wis toh Mas, engko pokoke anu Mas Dimas Mbak Ida. Pokoknya aku nek wis siap, pokoknya aku ape jualan karo Repa. Repa ben sing jualan es, aku sing jualan bakso. Lah terus ibu, ibu tak kon nunggoni aku wae leh Mas. Lah sing gawe bakso sapa? Ya Tante Dewi. Lho, lah nek sing gawe Tante Dewi ya berarti usahane Tante Dewi leh. Juga ah, yuk intene. Yo yo. Gak boleh kremosi to. Yo yo. Oh alah. Tak dijumputi pemirsa sing anu niku dijumputi ngono. Wis padha karo Mbah Marinten. Mbok Mbah Yi yo ngono kuwi wong iki teliti. Ngapa-apa yo mbek nyanyi pemirsa, pamane ape nyapu niku yo ngene. Ayo nyapu, ayo nyapu. Ape mbuak sampah yo ngono pemirsa. Ayo mbuak sampah, ayo mbuak sampah. Ngono. Terus ape apa neh yo ngono kuwi yo. Ayo ma'am, ayo ma'am. Sudah pamit dulu ya pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.